Proses pembuatan asam amino. Oke, bahannya gula Jawa. Sama ikan. Ikan segar. Gula Jawa. Gula sama ikan toh, Pak? Plus ikan segar no biwake. Ya. Iwak golok. Ora cilik-cilik nemen ta. Lah ora tegas kok. Tak kacur. Ikannya dihaluskan dulu. Ah, iku lho penak beda lho. Tapi berarti ini sih bedanya coklat nih. Iki coklat. Enggak wi. Bu, samene kurang lembut. Semakin kecil darah apa? Angker arite langit ya tahu. Iya, iwak seger iki ceritane. Iwak yo kur kuwi, Dok. Rine delokno Bu, mboten? Iya, Pak. Padahal sak. Lho, rine ora katut lho. Katut maksudnya di tengah lho. Ri sing tengah aja delok. Sampah lho ya. Pus. Saya tambah HP ku bobor kok kae. Kenal si coklat nambah. Kutupal. Iya. Persik ora. Butuhe daginge tok, rine Ini enggak usah ya. Ini tengah sing ra kelek. Kuwi tengah. Ora apa-apa kuwi dicacah ndase. Awas kena kancane. Enak kakek ayo mangan kok iso. Mangan ya tapi ro.